palenggan ingkang sekesa miturut panjenengan. Awit mandhaping toya Jawa punika nggih mboten saged disuwun, nggih mboten saged ditolak. Mila punika dhumateng panjenengan sedayanipun agunging pangaksami awit anggenipun mratitesaken sasana duwe adicara ing Renggalangan Siang Sonten punika sampun sauntawis dangu nanging parandene yen to Gusti sampun asung pepesti tumuruning toya Jawa saking saluhuring langit punika mboten ateges bencana tumraping punanganten sarimbit ning mujudaken berkah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mujudaken berkah tumraping punanganten sarimbit dumateng ingkang hampengku gati lumeberipun dumateng handika sekalian dalasan kula. Amin ya rabbal alamin. Nggih kinarya ngrantu mandhap saking papan palenggan kusumaning ayu Rizka Diwulandari kang kawasta sumungkem jeung kuyayah konjemling perkala wadanane asung pangabekti dumateng ingkang garwa lire pambeking pawestri sasampunipun hanambut silaning akrami winengkuing kakung tinanggenah asung bulu bekti pangabekti katumrap ingkang garwa wiwit kawiwitan nganti ing pungkasan wiwit donya ngantos ing delahan dupi hanulat ingkang garwa ingkang katemben risajuka mungkul mari keluwadanane sakala ginadang-ginading jajar sesanding kapurwakan nang duwung lolos duwung kerisnya dilepas dulu kapatrapaken wonten ing sasana sinengker laju nuju denira lumaksana tumuju ring papan palenggane Rama miwah ibu marepeki lakar datan Rama mokal pantesta sinudarsana jejering Sudarma yayah Rama mewah ibu ibarat jimat kang bisa ngucap pustaka kang bisa kandha rumentahing Gusti kang maha kawasa awit rumentah gumelaring salumahing bumi sagurebing langit awit pambekira Rama kang kawasa ngukir jiwa raga ibu kang minangka papan sarananing tumuwuh salebeting nawa candra dasari pangkawasta sumungkem jeneng kuyayah konjeming Bantala wadananing tumanten sarimbit nyadang hanya nyadong rumentahing udya pangesta basuki rayu sakala dibane yating putra kang wis manjing ing alaming kadewasan Patitik wis nengkakaken ing aluhur minangka saking Narendra Sarina Narpati Saratri sakala pinetek-petek pamidanganira kanan miwah kering kanthi kebak rasa sutresna asih ing aras pamidanganira ing aras pangrasanira
Sanadyan to salebeting nala mumangsa ndedonga kunjung arsa Gusti Kang Maha Kawasa mugia bagya mulya kang pinanggya rahayu kang sarwi tinemmu paripurna sumung kepewadaning Rama miwah Ibu Ponanganten Putri ya sumung kepewadaning Rama miwah Ibu Ponanganten kakung saksanipun sami liripun asung bulu bekti kunjuk Rama miwah Ibu kang dadi tresnane sakala dipinulad ingkang putra kang katembeng Abiyantara Bramijil kang kunang riwe amara wayan prasasat kadya mutiara rinunse mijil saking Ponanganku lamun to dinuwa datan kuwawa bebasan jegrek pindha tugu sinungkarta nanging prandene tan dadi pangudas marane sanadyan to angin salebeting nala ndedonga kunjung arsa Allah Subhanahu wa taala mugia Ponanganten sarimbit saged kaken-kaken inen-inen wiwit donya ngantos ing gelahan wiwit donya ngantos ing gelahan katelah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Paripurna adingra sumungkem Rama miwah Ibu kalajengaken adicara kacar kucur guna kaskaya lire pambeking jalu pambeking kakung sasampun nyoh anambut silaning akrami dinanggenah ngupaya buka wastra upaya buka wastra liring upaya sandang pangan katumrap ingkang garwa dene kang minangka seni-senipun sarwa-sarwi kang asih sarwi kawak kanthi wujuding pandongak sesingon ing wujuding kacar kucur guna kaskaya mugi sak kawak-kawake seni-sening kacar kucur iso dadi kawak mantene amin ya rabbal alamin. Paripurna kacar kucur guna kaskaya kapasrahaken dumateng Rama miwah Ibu Ponanganten Putri liripun yen ta wonten ketirahanipun anggenipun upaya buka wastra dipun celengi paripurna kacar kucur guna kaskaya laju den tindakna adicara kembul buka senar mancawarna inggih sekul walimah kembul buka senar mancawarna kembul araning dhahar buka dedaharan mancawarna perangan kang kinarya angripta kang kakung ndulang ingkang putri kosok wangsulipun ingkang putri ndulang ingkang kakung manunggal cipta rasa miwang karsanira sasampunipun kunjungaken ndonga kunjung arsa dalem Allah Subhanahu wa taala kang putri ndulang ingkang kakung kapurwakan hanya nasinya saja pertama kali suapan pertama kali nasinya saja oke Jur ganti sing kakung ndulang sing putri
sami caksaanipun segone tok. Nah, sego nasi saja. Ya. Aku iso melu mangap iki. Nah, njur dulang dinulangan. Nasi beserta lauknya. Nah, lomboknya jangan. Ya. Wah iki tok cetil iki bakal iki. Lawe sithik banget. Lah ning daginge enek sondreng. Daging. Malah didulange laos. Lah iya. Wis, ning rada dipaya pangapa. Labet tresno tinresnanan nasih kinasian sanadyanto laos ning dirasa kaya dene laos. Apa ya umon laos dadi daging. Pangkat. Tanulyan ki ngunjuk tirta wening kang widya saking Kendi Prahatala kang winastan banyu suci perwita mandeng suci. Estining liya punika toya degan nanging parandene sampun ginanti toya marjan. Apa pantai kok? Oh pantai? Oh Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku maksa kalah suaraku karo sing moto. Ya, ning ra apa. Kalah karo Banyudan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang pono ing pamawas lebet ing pitutur. Dumateng panjenenganipun para alim ulama, Rama Yai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang rahinten pantaraning ratri mangsah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi kang minangka pandam pandoming para santri. Dumateng panjenenganipun para winasih sarjana sujana luhur ing budi kang wis nampi wahyuning kasutapan. Dumateng satriyaning nagari manggalaning praja ingkang ngregem ing pepoyaning kautamen. Dumateng panjenenganipun purna karya labet praja kang wis amungkasi miwang jejibahanipun katumrap nusa kelawan bangsa. Dumateng panjenenganipun para tamu kakung Sumawana putri ingkang satuhu pantes sinudarsana saha luring pambudi. Dumateng kadang muda tumaruna ingkang dahat bagya mulya. Jumbo kelan satataning titah ingkang rasa agaminipun pangeran semoga langkung rumiyin. Dedeplek kunjung ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun pawaring ewoning barokah, ewoning nikmah dumateng andika sekalian dalasan kula ingkang boten saged kapetang menggah cacahipun. Wiwit wetahing surya ngantos ing rika lenggahan siang sonten punika sumangga syukur andika sekalian dalasan kula kalisanaken sesarengan. Kanthi ucapan tahmid kaderekaken alhamdulillahirabbil alamin.